Ono apa Mir? Awan-awan kok mrene? Kate utang duwe ah. Wih, sudan terus mami iki. Tapi nek oleh yo, gak apa-apa sih nyele 100. Wis bedek aku. Aku mrene iki ono maksud dan tujuan khusus. Alah, modelmu ate maksud dan tujuan khusus. Ngene lho Mi, aku mangkan blonjo nang Cak Mul. Terus utang nang Cak Mul. Sakjane yo pengen utang, tapi gengsi. Lah, lapo gengsi? Kon pancen kere. Loh, malah bahas utang. Aku iki kate bahas liyane kok. Lah, kate bahas apa? Ngene lho Mi, wong-wong kampung iku bergosip. Gosip apa? Gosipe anak sampean karo anak Pak RT goncengan mangisu. Walah, iya. Berarti bener Mi. Pancen bener. Ngene lho, arek-arek iku mang bengi resmi pacaran. Yo lagi iki goncengan budal nang kampus bareng. Tapi sadurunge budal mang wis tak wanti-wanti. Ojo sampe nyabuk karo ceklan tangan. Tapi iki dadi gosip sak kampung lho Mi. Iya sih, aku mang yo mikire ngono. Iki sok dadi gosip. Lah iya Mi, aku ngene boleh sedih nek dadi rasan-rasan. Sampean lho wis tak anggap mbakku dhewe. Firda ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya iya, kon anggap dulur. Soalnya nek kon gak ada duit, mlayune mrene. Hehehe. Ya wis, engko tak omongane arek-arekku. Aku ya isin nek dadi rasan-rasan. Bu RT, repot ah? Enggak, Mak. Iki mang mari masak. Wah, gaya. Iso masak dah. Biasane lho, mek gawe mie instan karo nyeplok endok. Lah kan bojoku lagi bayaran. Pisan-pisan masak, Mak. Kon wis krungu gosip terbaru ta? Gosip panas iki. Gosip apa, Mak? Wong-wong iku lho, rasan-rasan. Jare anakmu karo anake mincem mangisuk goncengan. Lho, dadi gosip nang kampung ta? Iya, rame iki. Arek-arek iku pancen setas pacaran. Tapi ya anake mince iku sing njaluk disusul budal nang kampus. Paling ya mince iku sing ngajari. Lah ya, boleh dadi rasan-rasan ngene iki. Nek aku dadi sampean, isin aku. Sampean iki lho Bu RT. Mosok anake Bu RT kelakuane koyo ngono. Sampai dadi rasan-rasan. Iya, Mak. Isin aku dadi omongan ibu-ibu. Nek aku ya wis tak labrak iku mince. Gak ngurus masih wong sugih. Ngono ya, Mak. Iya, minimal ben ngerti mince. Ben gak ngajari anake sing gak nggenah. Mince. Ada Bu RT yang lambenya kayak kereta cepat. Iso ae kobokan warteg iki. Ono apa, Bu? Sampean wis ikatan ta? Wedine omahku mambu gak enak. Kon ojo ngajari anakmu gak genah ya. Gak genah ya apa sih? Ojo ngawur ya kon. Lah iya, kon kan sing ngajari anakmu njaluk disusul anakku. Delokan iku. Saiki dadi omongan wong sak kampung. Isin aku Min. Mosok anake ketua RT kelakuane kaya ngono. Kenal pot supra. Aku gak tahu ya ngajari ngono. Pancen anakku njaluk disusul budal nang kampus. Tapi nek anakmu gak gelem, anakku yo gak apa-apa. Kon kira aku gak isin lah. Dadi omongan wong sak kampung ngene iki. Alah taek. Ngerti tekan ndi kon? Aku wingi kan nguping pas arek-arek teleponan. Oh, tibake gak lambemu tok sing lemes, kupingmu pisan. Sak karepku lho, kuping-kupingku dhewe. Wes ngene ae. Gak betah aku sesuai nang omahmu. Iya, marai omahku lumuten ae kene ababmu. Kandhanono anakmu ya. Ojo njaluk-njaluk maneh disusul. Iya, engko tak kandhanane. Nek wis mule. Tapi anakmu ya kandhanono pisan. Yo.